Banyumasan dari Bapak Ratis. Permintaan dari keluarga besar Bapak Ratis Rawalo. Eling-eling Banyumasan, Pasuruan, Jawa Timur. Monggo. Eling-eling aja
maring berkam beksakan lengger gula lagune eling-eling Banyumasan nang Jawa Timur banyak kelingan karo keluarga besar matur nuwun asline Banyumas nggih matur nuwun Pak Radis matur nuwun Pak niki pas mudik niki Pak nggih Sugeng Riyadi Bapak sehat nggih nggih Pak Subur sami-sami Bapak niki kakangnya Pak Subur oh nggih rati mirip pas nggih nggih wong tesi sedulur nggih matur nuwun eling kuwi tegese tansah eling karo Purwa Madyawusana nggih asline wong Banyumas ya tetep kelingan karo budayane dhewek betul ngomongnya ya ngapak najan wong Jawa Timur aja kelingan karo ngapak harus ora ngapak ora kepenak iya bener bedane Gus ngomong nang Jawa Timur karo nang kene A karo O ya Gus bedane A karo O nang kene ngomong sega nang kana ya sego kayane nang kene jendela jendelo mau nang ngaring kene kontal Gus lah ya saru lah wong akeh piye kok esuk ditanggap nang Jawa Timur lho ya ngomong isi ngomongnya takon Pak Radis angger nang kene sega nang kana kan sego ya Pak Pak Radis angger ten mriki sega ten mriko sego lah angger nang kene jendela ya ten mriko nggih jendelo nang kene kontal kontal jenengan kontal mboten kagungan kontal pala isin gue ya mek lupa maksudnya mbok esuk ditanggap nang ngaring Pesuruan Jawa Timur kang belajar carang kana kayak gue ya apa wis ya kayak pesel apa lah sing penting ana one ya kantol apa kantol yo ora apa jel mencolot oh iya weh kontol yang mencolot lucune Kue belajar dari pelawak Gus lah pake lah lumayan loh pelawak loh kepriwe pelawak kue awet awete tekan umur sewidak tesi luwes masih luwes yang ngersinden ya umurnya 40 mesti bisa meritut teh ya ora sinden ya umur 17 tahun 15 tahun nganti tekan selawe tahun 30 tahun 35 si luwes iya nengis 40 seket ya paling ora beser ya dalangnya medun burung sindene nguyuh bae iya ya nganggo pen awet pelawak iya pelawak awet lho Gus iya yang esuk nggak belajar ngelawak yang esuk mau dari kang nggak gulate kan wis lagi lah penontonnya akeh Gus kan ngendi bae Gus niki matur nuwun Pak Subur nika nggih rawuh matur nuwun Pak biasane nggih karemanipun menika lenggeran nggih sampun niki lan ugi Pak Disman menika nggih rawuh lan ugi Pak Rusikin Pak Kaji niku sing kali salah niku lah Pak Idi nggih jan atas lunga kaji iya aku dadi pasuryane jan mencorong moke lha istiqomah wih mantap weh mriksani wayang beda tetep kemutan lungang kaji ya wong ambetine nyung kan asal gara-gara di ina sholatatan hanganil fasi wal mungkar artinya apa artinya iya sholat gue mau kanggo nyegah tumindak alalan mungkar Gus apal wis cocok weh mumpung badan Gus karo silaturahmi penontonnya hai penonton dan luar biasa weh pada seneng nggih nonton wayang nggih seneng banget badan nonton sinden sangune akeh kabeh calone nggih sinden panen duit amin pamane nang kene nyung ya bebas nggih sinten jagung manis oh jelas nggih tenang bae keserten nggih Bos Darwin dan keluarga besar Ramatarjo kan sing pertama nanggap nang kene ngene Ramatarjo biyen jenengan iya wis kopang kapi kayane 2011 yang pertama ngambang las pokoke nyung isi mandan gondrong si gaga-gaga las pokoknya cara bocah wedone cemetut semetut kok kayak apa kok siki umurku wis 45 tahun ning ya alhamdulillah esi sehat nggih sehat selalu esi bisa beladeg amin nggih urung kenang watuk aja dayang watuk kan bingung nggih dadi nggo suluk angel nggih alhamdulillah nyong sore ta ya kaya angel ning harus perang ya biasa maning kaya wis payangan biasa bae wis cocok anggar wis perang ya biasa wis kemeringet lah nah, berarti kudu metu keringetan di sini ya iya sinden aja kaya gue iya pada nggih
Pak Radi Pesuran Jawa Timur miki eling-eling, Pak Marno Kalilandak mengko yang mundur lagu, Pak Subur yang mundur lagu. Nggih, Pak. Arsat Sindaga yang mundur lagu. Siap. Bu Sofi Pujaningsih. Nggih. Mbak Fatmo merica kecut. Cocok. Terus maning Pak Darjito minta kembang. Oh, Darjito sing asli iki. Berani. Kembang golit Darjito berani. Nggih. Bapak Nasyo. Panawareng ayam malas. Kopi Lendot, oh kopi Lambada. Nggih. Ana maning nggih dengan hormat Mas Togok. Saking Pundi? lagune Juragan Empang saking penonton, obat para penonton ki tulisannya Latin dadi nyong manten. Nggih. Ayong manten keprimen nih. Iya. Dari Bu Purati minta lagu Juragan Empang. Oh, iya. Matur nuwun. Nah, Yo siki ngedekna. mangga. Wiwin. Nah, ya tinteni Pak. Pujaningsih ya Win. Kasam niku. Yo. Karo Bos Rijan. Pak Parto. Bos Sugeng dalu Mbak Wiwin. Sugeng dalu Kang Togok. Tambah sehat, tambah semangat. Amin. Moga-moga boleh dadi sinden, tambah kumpul duit. Amin. Cita-citane kasembadan. Amin. Winengku dening Sang Hyang Siswa Carita. Lah, Guyon Win lah. ya guyon ya pancen. Penonton tadi pada ngefans kabeh karo sinden Wiwin. Lah ya sinden kopian lah, apa-apane karo Kang Statusnya Togok. apa Win? Randa apa perawan apa wis de bojo? Empun nate bojo. Oh iya. Dok penonton pada penasaran nih maksudnya. Iya. Sok palang aja Win. Nggih. Mangga Pak mbok ajeng ngersakaken Wiwin dipun hubungi ki ya mbok. Gawa balik ya karena Daleme teng desane Giyanti duwe kemanjuran Kecamatan Rowo Kelesang ngen kula ngalur mawon. Sing penting montore bisa manjat, Pak. Niki sinden ayu-ayu ning umeh nang gunung kayane kempole mandan gede kayane. ya main nang gunung malah dhuwur. Minimal niki asal gelem muli wong kana ya kudu bisa deres. Lah ya ora kudu lah. Lah mbok padha deres tanggamu. Lah ya ora deres kabeh. Oh, jenengan Nyong ya ora deres, ora teng deres. pindel gula bisa ya. Dideresi. Cikus. Teneng diteresi kaya apa bae lah. Sikos. Oh ya Pak Kasem nyong tak menek. Pujaning sih ya Win. Nggih. Men pada asi tresno ndulun ndeleng marang si Wiwin. Bawani Win. Pelok sing penting. Pelok. Karo nggo pengantin sunat Mas Medi Setiawan tambah prihatin, tambah bekti karo Kang Mase. Nggih. Manut karo pitutur wong tuane. Amin. Bocah kuwi sing ayo bisa mikul dhuwur mendem jero jajal. Ngono didongakna karo tembangan. Tak tunggu seliramu rawuh. Ya guys, sing ditunggu nang pinggir sound system kae. Sinten? Ora keton. Ada deh. Sapri. Pripun Mas Ferry? Wis payu jere. Pedete wis payu. Kenanggo nyawer Wiwin. Pedete wis payu ora melu mobile Bator. Ya ora apa-apa.
Digawangane digawa nonton apa pedete? Ya iya wong pada didol aja kok sinden wong barang seneng. Tangis kang kepat tetunggo Gara-gara mau suarane Winda kayak udah krenyes nang aring ati wis. wah Kancaku tukang son beja krenyes dari krungu Wiwin. anu adem kontes udan mau sebelah Mama Mas kae. Ya Mas. Derek krenyes kayak ngapa? Ya, maning. Seliramu kang pilih dunya akhirat Tadi cintaku tuh tekan dunia dan akhirat bener. Sehidup semati. Nggih. Ya Allah, ya Rabbi. Amin. Penayagane ora amin. Dan Penayagane ora melu amin. yuk, Cik rok lu. Amin. Nah, Cocok. tresno ki kudu hidup semati lho. Lah iki putus. Janing sih, monggo. Sekar di Purwakane paku netra trusan dulu nadyan datang kandamu wis tumekeng kalbu bakar pacar pindho saka kinapa sepisan hanjawat kang asto kaya-kaya wis antep iya iki tresno tresno kang sayang
selalu Jan. Moga awet semangat terus. Bareng Wiwin bergabung Sekar Bima Jan temenan penontonnya ngakei. Siki teken kuna perawan sing asli ke kulon dewek ya. Jajal bawa merica kecut. Ana ring Mbah Padmo apa garbawane samping gunung ya kena. Sing endi ngono? Merica kecut tek warai ya kena. Cakepane apal apa ora apal jeruk warai sing nyaron. Apal kae. Samping gunung mawon nggih. Ya ora apa-apa. Kok tibakna selendang citra kuning ya? Nggih. Saben bengi Saben bengi nyawa Jengleng, bareng enak yuk. bareng dadi main kepenak ya Ir. Nggih. Nggih. Kompak. Kompak gurih. Yen memaca kampung Karajanur Dari Bu Purwati. Nggih. Kembang baik Kembang wae weton gunung Tadi men awet we ya lagu zaman siki ya diapalna, lagu gemien diapalna. Tadi zaman siki nggo para pemuda. Zaman gemien nggo para bini sepuh bangane Mbah Robert, Nggih, leres. Mbah Padmo kan kiai sepuh biasanya senenge lagu-lagu sing zaman biyen. Dadi tontonane kowe ya ora mung wong nomtok ya wong tua ya di Nggih, sing sepuh nggih sugatani. Dadi enten. main Pacitan Pacitan kowe om panas panas gawe parikan ir dikumpliti ir karo belajar. Nggih. Mangan roti Iya, entek limo cocok. salat ngaji jaga agama Jan pinter tepuk tangan. Terus liyane maning apa? Jangan gendot rasane asin, Asin. pengen glendot Tapi mandan isin. isin. anak wong kon ya isin orang lampung ya aduh main air mah panas udan panas udan udan panas aling-aling Baropet Mbah Robet Mbah Padmo Mbah Padmo caping cap
api gunung Najan wadon sarta lanang nadyan wadon sarta Rendang sutra kuning selendang sutra kuning Maria maka Bu Maria salam buat Bu Maria dan monitor Tampani Ir Delamani Tampani Ir betul Mbah betul Mbah Supriyati Mbah ya ya Gerajakan Banyuwangi ayo pongan ayo kan dari Mas PJM Darwan ya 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 Gerajakan Banyuwangi Kodong ikan oh jagung manis
Ron maene Kenti goleng ibing. Sampun Mas Gagok. Nika bapake nggih goleng ibing ya main. Nggih. Kenti goleng ibing ya mblaketaket. Pak sinten niku, Pak? Pak sinten? Pak Tomo. Pak Tomo niki ya Nggih, pamundutan matur saking nuwun. PCM Mas Darwan. Nggih. Juragan jagung manis niki Sampun. wis Kenti jagung. Ganti lah sinden main apa maning genat cerete gede dewek lah. Orang gawe dicerak. Marek nang ngonggor. Pak Tisman nih ngomong lho. Meneng bae ngomong. Siji maning kan. Pak Tisman mundut aku 9 dipatil. Yo bisa apa ora? Jare kon jagong. Engko disit Ya kan iki ngomong jagong disit. Iya jagong. apa ora kena kelalen. Ya ora. Dalang tuli menungsa. Ya wis. 9 patile telu dibawani lele dudu lele 9 patil ping telu. Oke gue kan Nggih. Jajal di gram yang mas. Kayak apa jajal? Main laporan suaranya Kenti jajing. Cerete gede dewek. Yang orang gawat seret Mas Gagok. lah gue apa tuh ceret helm Kudu apa semangka. oh semangka Iya. semangka jare Pak Subur semangka kok dibedel jerone abang Iya iya. saking ngerti Iya ora lah temenan, Mbok. Lawak ya, ngelawak ya. Ora. Iya ngelawak non biji. Lah iya nek non biji kan semangka. Kayaknya semakanya Kenti pahit. Metune musiman. Kayaknya pahit. Ya ora lah. Jam dong nyuruh tau nyicipi. Ya tukungan nang pasar. Penonton kira-kira semakanya Kenti pahit nopo mboten penonton. Manis. Lewat. oh dijawab dewek yo bapak nih lele ngobarke kari kitir sumilir bocah telurung nembang Lele tutu lele. 9 9 Sugeng Riyadi Pak wong ganteng sapa arane Pak Tiswan gulane melu Pak Tiswan kulane melu melu ring rawalo mes se hei sore cedek oh lilikun usul ya lik Sugeng Riyadi lik Presiden bayar budaya
balik pulang. Tepuk tangan lagu lele sembilang patile telu. Iki kari bocah telu. Lagune apa ke Gus? Kejere bos Darwan PJM kitir sumire nggo gara-gara Gus. Nggih. Lili ke bae. Ya, jambu alas. Ya kene dependisit men angles. Kene. Angger kae seret medu bae seret. Oh banyak banget cup loh. Ya. Kelingan manis sesame. Kasih sayang Kasih sayangnya matiku lakon hati cokone. Apa bos? Mike bos. Sayangnya wes duwe aku jatuh Kadu kerasa rasane hati aku orang melu like nomor 3 mungkin Jagoanku nite ijo asing digagang wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ning wis pinter Sumpah kaya batin Yana gulasi Jadi ngomong Ngomong di hati Orang yang Terima kasih. Sumpah wis janji Arep hidup semati Senang sedih Barang-barang dilakoni jamu alas yo manis rasane najano tilas antene rasane sayange wis duwe bos aku wis Kadu tresno kandu rasane Rasane biyen aku nduk ora melu duwe jagoan kulite ijo sing digagang wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ning wis pinter ngomong Sumpah berarti Yen pula Dari kauni Dari Apa kalian luruhkan bos Sumpah wis janji Arab serius Sama jamu alas yo manis rasane jano tilas antene rasane sayange wis duwe bojo aku
luar biasa bos. Nggih Gus, mau ana dawuh apa Gus? Permintaan dari bos PJM atau kancane niku lagune selangkung rong langkung. Siap, Eh, ayo siap ya bos. Jangkrik bos. Jangkrik bos. Jangkrik Pak Simon. Endi? Sombong. Wis putus, Oh wis iya, barang mau wiwit tadi sombong karo Kenti. Jor. Blokir sih. Kayak lilike sing nabuh gambar. Oh, lilik mureng. Jadi enggak lilik kan? Ya lilik ya wong seneng seni. Iya pancen, matur nuwun Pak. Nggih. Ya kok kan wareng hari wiwin ngundange lilik wiwin. Oh iya. Ya ku. Lilik kowe lho. Apa mikir lagune? Selangkung rong langkung. Langkung ya nggo celengan ngobarke wayangan maning. Siap. Nih. Yuh iki.